dening Suripan Sadi Hutomo. Lurung iki adoh tebane, cumangkah sikilku mitra, cumangkah alon. Menyang ngendi ra ngerti dununge duka lan asale. Lesos lan prahara nyilep srengenge sumunar ing akasa. Nasib nyeret uripmu, lakumu boro kaya mega. Lolo saparan lunga, sanak lan kadang kasilep swara kendang. Lurung iku adoh tebane. Apa panjenengan pirsa kutha-kutha lan desa-desa latah iki duweke sapa? Empuh, ojo takon mitra. Tlatah iki wewengkon negara. Kali-kali lan grumbulan alang-alang gagah alasan. Alas sinong gedung liwong, gunung biru, langit biru, segara isi prau kok suntak ing jero lagu. Kekejer rasane ati nalika pungkase wengi. Ati ngloso ing pangkon toko-toko, kemul angin kaya kebo. Ning kebo isih kepenak, ing kandang bediyang geni mratak. Lurung iku adoh tebane, cumangkah sikilku mitra, cumangkah alon. Tlatah iku duweke sapa? Aja takon, aja takon. Nasib wis nyeret sikilmu, biasa nyasak urip tumapak. Tlatah iki wewengkon negara. Ngoceh manuk, remuk, remuk, ambruk. Sedan liwat, sedan lunga. Iki jaman jeneng merdika. Nduk dening Danang Wijayanto. Nduk, anakku, apa isih kok bacotke anggonmu tetembangan? Gandang jula juli kidungan ing ngarep larapan. Ngluroni duit saweran kang sinebar sandure kerdus kang ginelar. Nduk,
Anakku, apa isih kok terusake anggonmu beksan? Jogeti samirah mandap wolu-wolu. Kok seblake slendang lan sampurmu? Ing pundake bapak anak telu ana anak bojo kang kasep mangan. Ing pundake mbah-mbah putu wolu ana rasa sepi butuhake kanca jagongan. Joko ngendi sing gelem nglamar awakmu? Awit akeh wong kang nganggep kowe gampangan. Ibu ngendi sing ora sedih nalika saben dina keprungu anak kang jaga kabudayan malah kemrungsung digawe rerasan. Nduk, anakku, awet merga saking tresnaku mring sliramu. Iki pangudarasane ibu sadurunge donyane tanda mangap ngablak nyakot jiwamu. Jaganen pakartimu ojo nganti rusak. Nduk, anakku, ojo kok lacak uripe ibu kang wis kesandung watu. Kasulap kebiaring saweran kebimbang priya kang aku duda mlegedu. Jebol akeh simpenan utang, jebol akeh simpenan wedokan. Masangan wetan 2018. Ya. Sugeng Amir.